Meja
joget rek. Mantap jos. Kowe joget. Ayo sing arep dilosmu. Waduh. Oh. Mas Pri lagu. Seperempat aja kok lu mending Mas Iwan. Losno Mas Khalid. Iki di depan sawa yo. Kalau ini sumber sewu lo iki bolo. Bintang Perkasa Audio nih bos, single dong. Api sing pinggir kono, Bro. Eh? Api sing pinggir kono. Endi? Hanya bumbung
Pan lewat.